Dewan di channel ya Mbak ya. Oke Mas. Kasih setia nyuting awake dhewe. Oke, terima kasih. Mlebu Oke, Mlebu Yusuf. Mlebu meneh isuk didelok ya Mas. Jangan lupa di subscribe. Subscribe, like, komen, dan Iya. share. Kasih jempolnya ke sana Mas. Kasih jempolnya ke Wandi channel. Iya, oke. Monggo. Selendangnya gaib. Pakai selendangku kok ben kantil. Gedeng kono sing duwe bojo mas aja sembrono diri hati nek nang jember ampun lemah dengan rakyat nek gak sambang yang mas ya nek kirim imon yen ora seneng apa mesti yang kita waktu ini mau belajar dendam ya Ijo mas, kontongnya luntas, kontong lepas, diwiru-wiru. Yang ijo mas, ojo sampai unas, yen ditinggal nang awak kurung ijo-ijo kontong banyak kontong banyak disuwir-suwir golek bojo mas ayo padha sing ayo putra ora dadi pikiran